anake sapa? Sogo ben ketok ayu to, Nduk. Anake Bapak Kromo Londo. Sugih-sugih wong sake. Ya, Mbak, sugih-sugih sak kemiri. Ini ya, Nduk. Aku iki gumun Pak Amu. Pak Amu ku sugih, duwike ya akeh. Ini kok medhite ora karo-karuan. Anggone perhitungan karo aku karo bojone iki lho sapore kok, Nduk. Ya kebangetan Bapak kuwi kok ya, Mbok. Pokoknya nyedit-nyeditke. Bondo yen mati ora digo. Mbok, Ya, coba sampeyan. Bapak kok ndi ki mau, Mbok? Nek tas ngono gedene ku isine apa, Nduk? Mbok. Bapak mau kok ndi ya, Mbok? Sing marai aku kangen yo mlakune lho. Tinggal ngekon kaya lakune bebek. Nganti nengkleng-nengkleng. Ya. Pak, Pakne. Pak, sampe nopo ngendi? Kok kantor Bing? Lho, Kleru. Bang. Kantor Bang. Tulisannya apa? Bing, B, ANK. F, G, Bing. macane Bang, Pak. Iku semono iku apa, Pak? Duit, Duit. kobang, Iki tak dewek-deweke. dheweke piye, Pak? Pak iki duwe apa, Pak? Iki duit katul. Iki kantor. Wis katul. Lah sing sisih kene Iki duit pitik. duit pitik. Ora diwar ya, Ora Mbok. bowor. Iki tak war duit katul entek dipangan pitik kok. Ono-ono. Pak, kuwi durung dadi dhuwit iku ora iso enten, awis dadi dhuwit ora iso Yo nek enten. awor yo ora dipotong kok, Pak. Yo isih to nek awor wis dadi duit. Pak tak gawane, Pak. Ora iso. Gawane aku. Ora iso. Aku ndak Iki bojomu, turu Pak. tak keloni. Aku iki bojomu. Gawane Mbok, sekarang. wayaine Bapak, Mbok. Yo. Mbok, akiye. Waliane kok aki Ya iki. sugih ta ora? Aku bojomu kok mbok kei mek siji. Sing mbok gawe aku kok. Kowe iki trimo nyawang wae. Jadi aku mung siji sampean wong lanang sing Iya. akeh. Pak, Apik. kok apik-apik, Pak? Iki saka luar negeri. Luar kah? Waduh jopo. Luar negeri. Luar negeri, Pak. Moh nganggo apa? Gori. Aku ki nganggo kelegen kok. Kuwi ra iwak. Luar negeri. Nah, Luar luar negeri. Saka iki saka ndi? Amerika. Amerika. Amerika lha iki, Pak. Kurnia. Kurnia lha. Kurnia. Lah iku. Lagi. Di kali gawe. Lah sing iki. Kali untu. Lah sing iki. Iki kali ori. Lagi. Kali ombo. Lagi. Iki. Ora ono jenenge sing iki. Ono. Kali opak. Ah, kalunge lah, Pak. Godene, Nduk. Loh. Mbok. Balah. Mbok, mbok ana matane, Iki ono Mbok. matane, matane. Mas Inten Jumero. Matane kok cemplorot kaya matane pam, Nduk. Matamu dhewe ngono. Wong wedok karo wong lanang matak-matak lo. Ora cemplorot tegese. Wong sugih ya ngene iki. Lah nek wong gelo tuku mas gram-graman. Yo mumet tuku Satu masih gram 50 gram. gram-graman. Aku ora. Lah, Bapak. Wong sugih nek tuku meteran. Eh? Meteran. Meteran? Iya. Kok meteran, Pak? Iya kok nak luwih nyanyang wedhus. Mas nggo nyancang wedhus. Pak, kuwi ora pas. Kuwi jenenge dadung. Bapakne. Kalau tamu. Nek ana tamu piye? Ojo sembarang nopo tamu. Lah kok aja sembarangan tegese piye, Pakne? Nek ana tamu disawang. Disawang sih. Tumpakane apa? Disawang tumpakane. Iya. Lah nek tumpakane motor? Nek tumpakane sepeda motor. Hah? Pajero. Apa? PCE. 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 Es krim. Kok es krim? Apa lah, Pak? Salah. Bukan cikik-cikik. Krim. Es krim. Nek tumpakane mobil. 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 Mau mobil Avanza. Apa, Pak, suguhane? Subuhane Extra Jos. Es susu extra jos. Campur susu. Es susu extra jos. Pak tumpakane mobil. Nek tumpakane sepeda sing rime ning cocok. Pak, modelan nanti. Iku modelannya. Alas kawak. Ono sepeda kok rime ning cocok iki. Lho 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 lho.
banyu kendi. Kendi ki lebur apa ora? Cekel, blongan cekak. Metu banyu. kuli mon tegak. Banyu kendi kuli mon tegak. Aku tak kasuk. Pak, lagi sentraku, sentraku, Pak. Ditutup lawange. Ora to. Nuwun. Monggo. Monggo wis tak. Monggo. Monggo. Sing iki apa sing iki kok sing cilik? Sing iki. Layak. Layak. Kowe anggur. Ora tau. Turu. Anane wis. Ora tamu, Mbok. Lenggah Ki. Adi lenggah Ki. Ento yo yo. Ora apa-apa. Budal kumrene ra nggawa kursi ning entuk lungguh ora wis Ora apa-apa wis sak. Wong aku ki wong apian kowe yo entuk lungguh Di. Weh. Apa Di? Anakku lan anakku wis pantes kalamun dadi bojone. Cocok ya Di ya. Sing lanang barek, sing wedok asu. Apa asu? Ayu. Hah? Ayu. Aku ayu. Ayu ya Di, Iya. ora asu. Nah, aku percaya mergo anake wong sugih nganggo perawatan. Nganggo Wong sugih nganggo skincare, kalunge le, ali-aline le. Anake sapa? Ah. Turunane Pane kaya Pane ya ngene iki nek nganggo-anggo. Ora apa-apa, mergo ana sing dienggo. Yo, Lah piye Di? tekaku mrene ana perlu. Ana perlu. Oh. Lah bojomu nang endi? Ya bojoku lagi ning guri, lagi nyasuk. Ya engko ngenteni bojoku nek ana perlu karo bojoku ra. Oh ngono ya. Upama perlu karo kowe ngono piye wah sing aku ketiga. Perlu karo aku perlu apa? Ya saru kok kowe kok wong lanang kok ana perlu karo wong wedok. Hah? Pak Nek. Aku nang kene. Yo lah, Le. Mrenemu mau ora nggawa kursi lungguhe kono kene kok. Le. Kang. Kakang. Tekaku mrene ana perlu karo kowe. Sih. Ya, Pak. Weh, pantes e. Yo, pantes jos. Iya. Kalau kene nyapa? Saya kalau kene nyapa? Halo. Ya, Pak. Pak. Ora apa-apa Le, gandeng kaya truk ra apa-apa cocok. Ora ngono kok kankel kaya perangkuk. Tak lem kok, Pak. Kursi lek dilinggahi dhewe to, Dik. Ora apa-apa ya kene. Kang. Aku nyawang kok sepet. Kok sepet sebabe apa? Ora iku go butek lho. Pucet ya Kang yo. Pucet. Kurang gusi. Kurang gizi. Gusi. Gizi, Pak. Kulo. Gizi. Pak sehat masuk kok kae. Gizi. Ora golekno sego. Kurang sego. Ki mau durung sarapan to, Le? Wes. Wis sarapan. Wis. Lah kok remu pucet kaya ngono. Sarapane apa lek Pak Mang? Sego jagung. Sego jagung. Aja sarapan sego jagung. Tekan ndak sebah ya. Kok tak gorengno sego ya. Enek, Dik. Tak gorengno sego, lawe ndok ceplok moto sapi. Lah iki yo cocok. Cocok to? Masuk cocok. Ya, Ndok iku rasane kaya apa? Le? Arep tak gorengno sego, lawe ndok ceplok moto sapi. Ora samoto sapi. Lah moto. Dok ceplok matamu. Kok mata? Lho aku sebagai petengane urung sarapan, urung apa-apa kok. Iku lho tak goreng nganggo lenga, Pak. Rasa Lha apa? boros. Lho, Pak, lengo. Lenga Sego digoreng nganggo lenga. Goreng sego kok nganggo lenga boros. Lah terus nganggo apa? Lah nek piyayi sing mangan digoreng-goreng lenga. Lah terus Pemenak anu gorengan sengenge. lho, kuwi ra karak. Iya. Kowe doyan karak, Le. Doyan. Oh,
Kok diombeni. Ben becek ben awet parek. Aja mesake to Pak Nek. Ya diterima le. Sabar yo Kakang Sabuk Janur. Mergo wong pengen duwe bojo ayu ki pancen yo repot samubara. Ya apa? Utang meneh. Ora, perkara kuwi wis aku saiki wis ora pengen utang. Kang, aku mrene ping nglamar anakku. Pitukone apa ya, Kang? Kijang kapsul. Ya ora, Le? Lho Pak Nek. Bujang kapsul lho, Pak. Tambali. Ayo lu kok. Kamu kalau suka lu kok. Ora baik-baik amarane. Kowe nglamar sapa? Anak wedok ora nek bojo mesti tak lamar. Ora. Koplak. Stres. Mulane gelah omongane. Bar cakapan. Kecelakaan. Tiba ke motor lho. Ayo Kecelakaan. Lalu dileme. Jadi ini lamar anakku. Lamarane ora cepet-cepet. Wis kok pikir. Wis, Apa lamarane? kijang kapsul. Lho, kita emang melarat. Mergo Kakang Kramalondo ki wong sugih. Lah iki kapsule. Iki kapsule. Kijang kapsul. Kijang Iki kapsule. Iki kapsul turun getah utawa turun darah. Turunna Gaya darah. dene penyakit kencing manis. Gawanane yo iki. Hei, kijang kapsul tahun 2026. Lah kijange kok ndi mobile? Lah iki kapsule kijange esuk 2026 kok, Kang. Ora mek kuwi, Le. Wis tak tukokno montor tahun 2026. Montor apa iki montor apa? Montore apa? Montore ku picek. Lho, montor kok becak. Kae lho ditutup wong. PCE. Hah? PCE. Wis dileh. Biar mula jenenge ya kuwi. Ah. Iki lamarane lho, Kang. Helme 2026. Iki apa iki? Helm. Boleh kono kok. Lamarane kok. Pak. Iku lamaran. Kan aku. Iya. Ya helku. Helm. Helm lak kono. Aku helku. Dikakno kowe. Dikakno kowe jenenge. Helku. Sepeda motor, Bu. Lah Ya montor sonti. endi? Hai, Montore. iki tahun piro, Kang? Lho, montore rong dadi 2026 kok. Edian piye? Apa takono saiki? Iki lagi helme. Kowe wong melarat jo tekan cocok. Cedane nyicil ngono le. Ora bodoh kok panane bodoh ora bodoh. Hah? Anakku ora tak entuk wong melarat. Ayo. Tak wis sak jajar derajate yo bandane. Ora dia tak topo. Nah, nek. Helm kok, Pak. Lulus. Ora Ora. sing tekan. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Kula nuwun. Piye to Pak Nek? Pak piye lah Pak matamune malah. Tamune yo edan. Bulet. Ayo Pak. Omahe kene iki lho Pak omahe. Omahe marsih kene iki Pak. Wih. Wong sugih nek gawane HP. Ah, semane. Yo. Mrene dhisik. Assalamualaikum Pak. Ya Allah. Bosah, Dah ngomong ah. aku tak selfie sih. Gayane. Pak, Bapak lanjut ya. Apa Pak? Gendruwo le. Sawangan. Bapak ngono kok. Gambarku dhewe matane kok. Lho dilangsung iki. Matane picek. Ayo gambare dhewe kok. Gambarku dhewe mulai tak matno. Awo bentuke kok gendruwo kok. Ora gambare dhewe ya. Pak di HP gede sampean randune. Ora
sugih ora duwe Pakne. Wong ayo men. Apa? Ya, tak videone sik ben FYP kaya. Senyum to. Ayo Pak, action Pak. Keket iki. Action lho Pak, karo aku. Kamalaga kon senyum malah kaya cumrut. Apa? Ono apa? Yang ngomong apa? Alon-alon cukup susu kaya iso. Aku kondisian bocah iki lho, Pak. Wah iki le sing macem. Macam Pak iku, Pak. Tamune Pakne yo Pak. Pak, tamune nggo suguhan dhewe. Sithik, Aku Pak. hafal. Mertamu ora disugati nggawa dhewe. Kursi ora ono nggawa dhewe. Ya iya ta wong sugih. Yo, sugih apa? Alah. Ngono iki pacek krek. Enak, Pak. Wis Pak, to. rasa jeruk. Ora usah gengsi, ora usah isih. Enak, Pak. Enak Pak, ora tau tuku ngono iku kok Pak. Ya dek kok gitu udah boros. Kok kowe sugih Aku karo mati sugih blek gedene ya kok aku ngirit. iya ora tau rasane. Pak. Lapa kok boleh leti Pak? Ya bener kaget. Iya rek. Ora tau ngombe, wedi nak kaget boleh leti gita karo weteng karo. Ben ora sawanen. Ben ora kaget susih. Ben ra kaget ususe. Musik. Ana aturane. Musik. Wis tau iki tak durung. Tenan durung. Nek durung aja kaget kemana cilaka. Sama guru Pendak tuman. Sake udele wis dilalati, Pas Pak. bulan boleh leti. Timbangane kaget ora ngrasakno ora apa-apa. Penting. Sing penting udele Dulu wis rasakno. Gurguran Rasakno. Gita rasakno. Apa? Napa le? Yang ngomong apa? Aja kuwatir. Pakane karo anake kok padha egane. Apa? Apa le? Yang ngomong apa? Iya. Selahar hati terus kok. Kramalondo. Apa? Aku cangkem maneh ta. Aku sejak itu apa? Oh iya. Kramalondo. Do. Kowe iso omong ta ora? Cangkemmu iso omong ora jeplak lho. Aku isih. Do, kok plate suarane koyo glu. Apa? Pak. Lha aku sing wong sugih suaraku kalem kok. Pak kok madhep rono, Pak. Londo. Apa? Do. Apa? Ya omong lho Sampe sapa? mata gue picek apiye. Aku nek kene sekolah. Wah. Nek ono kacamata iki selewah le. Aku ngikuti rono ketok raine Kramalondo. Alah yo. Ngene lho, Do. Aku rene iki ono rempelu, Do. Piro sekilo? Sekilo kuwi. Ini bucek. Aku rene iki ono rempelu. Lah ya sepiro sekilo? Kowe iki mudeng ta ora dijak omongan kok. Lho kowe wis gablek. Aku rene iki ana rempelu. Lah ya rempelu pitik apa rempelu sapi? Ono perlu, Pak. Alah iya, ana perlu to. Aku rene ana perlu mergo anakku nangis. Gablek nek nangis. Wis tuwek nek nangis. Nek joko anakku umurane 20 taun. Mergo nangis ki ana perkarane. Wong tuwa kudu iso nyembatani anak. Jaluk apa? Jaluk keturuti. Bapak iso mapaki. Anakku njaluk apa jenenge? Anakku kepengen rabi, Do. Rabi. Oh, dirabekne. Wis tanggung jawabe wong tuwa. Lah iya oleh takon aku. Tapi lah modal. Ora butuh duit. Dudu. Nek pun duit gampang. Gampang urip duit. Carane tutup gedhe dan bayar. Aja kuwatir. Ning aku ora butuh duit. Ora ketan sithik, aku wis duwe raga. Anakku seneng karo bocah Kamiri. Ente
RT-mu piro? RT-ku 1. Nah. RT 1. Bocah RT 1. Bener. Anak Kaseno, Ora anak Parno, kleru. anak Budi, Salah. dan anak sapa? Pengen roh. Anake penggede kemiri. Monggo pikir aku. Weh. Romo lado. Tenang. Sing disenengi anakku Rangga ora liya ya anakmu Marsih. Ngombe jamu, Dik. Aja cedak kok sing kakek cocok umum tok. Nggih, Pak. Kaya gludung ketika dader ana udan. Iya. Ye. Bapak. Awak dhewe ketoke disemu. Aja kuwatir. Nek kowe gelem dadi besanku, sak jalukmu, sak jaluke anakmu, sak jaluke bojomu Tenang. pinangan. Kok ujudi tenang? Tak ujuti. Golek kaya apa? Golek kaya opanya. Bayang lha apa? Jalur lamar lagi. helm. Modal helm ayo. Dadi lamar nggawa helm tok. Aku ate. Pondoan payang ora beda. Anggo. Nek kaya kowe kuwi. Alah. Rata Aja kuwatir. Rata nek udan iki mentok. Nek ketika telone meledak. Lho Nen, Lah, ditangisi anak tetep nyembadani atuh. Kowe njaluk apa? tenang. Yo piye? Ya, Aku delok mati tiket loro. omah. Aja mbok omah. Tuntunan. Tingkat loro. Tegese tuntunan iki kebo sapi. Kuwi tuntunan. Piro? Ya lupae serakit. Rakit. Aja meneh mung serakit. 500 rakit. Aku sabu. Tenang kowe Pak Dik. Terima kasih. Gengebruk icang ngelem. Masih akeh, Mbok. Alah, sorene Wong payah juga nah. Omah tingkat piro? Tingkat Oh. Aja meneh mung loro. Tingkat 17. Aku ora kabutan. Aku wedi nek ambruk. Mbok. Rungokno modal helm blok. Alah telek. Pengen bukti? Oh. Ya ta. Kasunyatanipun. Iki ngomong. Rada interaksine. Wah. Nek, Piye, Bapak? buktine jupuke. Oke. Pundhut gel. Ayo wong sugih. Dote. Wong Iya. payang ora usah kagak ngomong. Kowe nek kagak ngomong, Sapine 500 rakit. rugi ya kacamataku coplok ya. Ojo le nyilah ae mlepuk. Endi? Sapi endi? Cacang ning ndi? Oh, tampane, Dik. Kowe kuwi are wong pengalaman. Kowe penggede kemiri. Sing mugawa iku apa? Iki dadung kok tampan. Gadung kuwi biasane nggo. Ya nggo dadung sapi to kebo. Nah, kuwi nggo nyancang sapi kebo. Ya. Ya kuwi. Lha nek kedat kowe karo anak kono wis bongkok. Lah iki tampane tampani dhisik. Sapine engko nek duwe tuku, Dik. Ya padha pelawan kabar kamu. Omah. Piye lah ya kacamataku kok coplok. Omae le. Anakku ketok rada sibuk. Oleh HP ae ono paketane ta ora wae. Bapak. Wis disiapno ning ngono kok njupuk ning nguri panggung. Mau ora ono. Ora keprok ndasmu ya. Kaget aku. Tampani, Dik. Lawanku kancinge ora trimo mung kayu. Calon reng, Dik. Lawange gonku kancinge wesi. Ora trimo kayu ngene iki kancing lawang. Kowe njaluk Oke, apa? Dik. Omah tingkat kok. Tingkat piro? Loro. Iku apa iku? Kayu Kayu wajibe nggo apa? nggo usuk to nggo rek. Ha ya iku ora usuk to.
tugelan usuk. Aku nyicil sik ya Kanjenge. Nyicil. Kayu Kayu setugel ngene iki kok lamar. Lama. Iki lho gedek diasmu. Nyicil do, nyicil do. Cangkem-cangkem Wis tau kok nek bocah wis rukun omah-omah nyambut gawe nomor iki wae. Rombongan. Oh, weh, sapa? Iki, ayo. Sing wani wong ora soto gandok. Rama-rama yo wani. Piye? Jumene kok kowe. Piye? Piye kowe yo biasa kok. Ngene. Rajar kowe. Aku ora petung karo kowe kudu tabrak rasa karo aku. Tabrak rasa piye? Petung apa? Lho. Aku Kalau putarmu kok indek, kok kempet, kok gendong, kok padha. aku ora ono salah karo Siman. Piye? Piye? Pak, sabar Pak nih. Piye? Pak, lho. Piye lah Pak? Kowe iki wong sing salah. Wong sing put Salah piye? mergo salahmu ana Sumarsi Kiayu. Nek ayu dikapakno. Wae aku dhewe. Aku rene Makane barek, mboke ayu, anak-anak yo ayu. Pak, kowe kudu barek. Pak, barek. Kaya wong Ora barek ora geleman. Ya. Aku sing nyawa. Sebenarnya donyane. Keliru. Bisa. Donyane. Yo, Pabrik gendot kowe sapa? Duwe Kramalaga. Pabrik kecap? Duwe Kramalaga. aku rene iki ana gawene. Gawe apa? Anakku Jamaluddin iki muntah. Ape kendhat. Malah beneran nek gendot. Tuh beras. Iki anakku. Lah iya beneran nek gendot tuh beras. Ora gelem mulih, nek ora diturun anak wedok. Kula kuwi niki nglamar kowe. Dadi Lamar. kowe iki yo nglamar. Yo, Anakmu. lah kae ora kok. Lah iki aja nglamar digawe lah anakmu di. Tiba ngerti? Nglamar. Lamarane opo? Lamarane iki cakap sul. Ijo bareng apa lamarane? Omah tapi Ning beda lamare wong Siman. Apa lamaran? Padung. Pak, alamat Deni Pak. Tompol ora iki nek anakmu do ning kene kabeh kula jojak lu gawa kabeh. Wes kene. Ya anakmu di. Enak iki anak digowo. Den. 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 Kamu metu lur kowe. Koyo barongan. Sampai iki nuruti kabeh. Den. Derine Iku ape bento aku. Wis goleki anakmu lho golek sendiri. anakku iki wis rene. Kowe goleki kowe balik metu. Balik. Oh, pengajian. Lho, Pak. Jebos kene neh. Malah mbae dapat teko rene iki kepiye. Aku Bapak metu. balik. Luru kowe yo, Nek. Kowe iki tak bapak iki nuruti kabeh. Lho kok malah kok delikan. Piye kok mereka wong tuwa? Nah, kok tinggal. Kurang ajar. Iki
apik nduk kowe. Piye, Pak? Kowe nek kelakon dadi bojone Jamaluddin. Nggih. So nek anak-anak metu helikopter. Lho. Kok Pak kok ini kok ngono? Sungkem karo bapak mertuamu. Bapak. Yo. Pak, sungkem Pak nek. Senengan yo kowe. Senengan kowe tak ana ngene iki senengan yo. Bapak. Pirang taun kok, Mbok? Sungkem kok asik mbok anu kok kene kok ora bisa. Kok sing tengah. Ayo. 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 Eh. Iki penglamare mbok tampa apa ora? Mbok tampa apa ora? Kowe iki mbok menang wae iki lho. Lamar apa ora wae? Ngene. Oh. Nek si jeneng kowe iki do nglamar anak kowe to. Ya, upama Jamaluddin ditampa, Rangga sabuk jalur donsi. Ayo le. Ya bener. Toto le. Rangga ditampa kabeh padha nesu. Sa tampa Sing pengalaman. nentolo aku perlu sing anak. Piye bocah ta ora? Tampa apa ora? Ana pitukane. Itu kan apa? Ora wujud bondo, lho piye ora. Terus Sapa sing iso mujudke tumbak pacarame dadi mantuku. kuwi bapakmu. Ora api enak anak kuwi njaluk donga karo wong tuwa. Yo, bapak ibumu jalur panestu. Jalan panes lho. Ya tak dongakno ora itu. Anakku